wal qadri lan ukuran allati yasmahu bitikrihi fi ilmil muamalati wal qadri lan kira-kira allati yasmahu kang den menangaken apa bitikri nuturakan allati fi ilmil muamalati ing dalam ilmu muamalah annal mu'athiro ing temen satune perkara kang labeti annafi'a kang manfaati wa ya al mu'athir annafi iku adzikru dzikir alat dawami ing atase selawase ma'a huduril qalbi sartane hatire ati ya al mu'athir annafi sesuatu yang paling pengaruh dzikir dengan hati tapi huduril qalbi bukan dzikir kayak tali lewong bedak mikir berkatok wa amal dzikru anapun utawi dzikir bil lisani kelawan lisan wal qalbi lan ati wal qalbu hale utawi ati iku lahin kang lali fawa maka utawi dzikir iku qalilul jadwa kitik manfaate dzikir lisan tapi atine mikir berkat ya qalilul jadwa ana manfaate tapi sithik paling ora oleh berkat wakil akhbari lan iku tetep ing dalam piro-piro khobar ma utai barang ya dulu kang nuduhaken apa ma alaihi ingatase itu antikru alat dawami ma'a huduril qalbi wa hudurul qalbi lan utawi hadire ati fi lahdatin ing dalam samangsa bitikri kelawan dzikir watuhuli lan lali anillahi azza wa jalla mal istigholi sartane istighol bidunya kelawan dunya aidon khale mali iku qalilul jadwa kitik faedah kitik manfaate begitu juga zikir tapi pikirannya maring dunya qalilul jadwa bal hudurul qalbi balik utawi hadire ati ma Allah taala alat dawami ing atas selawase au fi aktsaril awqati atawa ing dalem luwi ake-ake waktu wa ya dawam iku al muqaddam kang tindingnaken alal ibadati ing atas piro-piro ibadah zikir yang lebih hebat itu lebih hebat dari ibadah adalah zikir ma'a huduril qalbi alat dawam bal bihi balik kelawan dawam tasyarrufa dadi mulia apa sairul ibadati sekabehane pira-pira ibadah wa utawi tasyarrufa sairul ibadat iku ghayatu samratil ibadati qatogi buai pira-pira ibadah al amaliyati kang bangsa amali walin dzikri lan iku kadene dzikir awalun utawi kawitan wa akhirun lan akhirat dzikir itu punya muqaddimah, punya pembuka, punya penutup. Fa awwaluhu maka utawi kawitane dzikir iku yujibu wajibatan apa dzikir al unsa ing sifat senang kepenak wal hubbalan demen billahi maring Gusti Allah. Wa akhiruhu lan utawi akhire dzikir iku yujibu netepaken apa dzikir al unsa ing sifat senang kepenak bombong wal hubbalan ing demen wayasduru lan metu apa si al-unsu wal khub anhu saking zikir wal matlubulan utawi kang den supri dari zikir itu apa yang dicari iku dalikal unsi mengkonon sifat kepenak sifat bunga senang wal kubilan demen fa innahu maka temsadune al-unsu wal khubu iku al-muridu fa innal murida maka temen satune wong kang murid wong kang ngarepaken maring Gusti Allah fi bidayati amrihi ing dalem kawitane perkara si al murid iku qadiyakunu terkadang ana suku al murid iku mutakallifan kepaksa bisor fi qalbihi kelawan nengoaken atine si murid wa lisanihi lan lisane murid mina anil waswasi saking waswas ila dzikrillahi maring dzikir maring Gusti Allah azza wa jalla fa in wafaqa maka lamun nocoki sapa murid lil mudawamati maring netepi anasa maka dadi kepenak sapa si murid bihi kelawan dzikir wa nughorosa lan dadi tumancep fi qalbihi ing dalem atine al murid apa hubbul madkur demen kang den elingi kang den sebut-sebut Gusti Allah
wala yanbaghi lan ora syogia apa ayat ta'ajjaba yen tagawok sapa man wong min hada wala yanbaghi lan ora syogia apa ayat ta'ajjaba yen tagawok sapa si murid min hada saking iki mazkur fa inna minal masyahidi maka temen satun iku saking pira-pira masyahid fil adati ing dalem pira-pira adat iku antadat karo yen ta eling sapa sira iban ing wong kang gaib wa iru musyahidin kang ora den tingali baina yadai syaksin ana ngarepe wong suwiji wa taqarrara lan dadi bolak-balik apa dikru hisalihi eling pira-pira tingkae sahes indahu ana sandinge man indahu ana sanding man fayuhibbu maka demen sapa man ing sahes wa qad yashibulan terkadang rontok rindu sapa si man bil wasfi kelawan sifat wa kasrati tikri lan akeh nyebut atawa eling summa ida asyaqa nulinalikane rindu sapa si man bi kasrati tikri kelawan akeh zikir al mutakallafi kang den paksa-paksa kang den perdi-perdi awalan ing dalem kawitane swara maka dadi sapa si man iku mutarran kang kepeksa ila kasrati tikri maring akeh tikir manane cinta itu bisa dibuat bisa ya boleh tidak cinta tapi kalau banyak eling ingat lama-lama jadi cinta gitu bihai sulayus biru sekiranya orang sabar sapa siman anu saking tikir fa innaman maka temen satu nemu ahabba kang demen sapa siman sayan ing suwiji-wiji aksaro maka ake apa mintikrihi saking eling apa mintikrihi saking pikir sakas atau sayan waman lan utawi sing sapane wong iku aktor ngakeaken sapa siman dikra sayin ing eling suwiji-wiji wa ing kana senajan ana apa dikir iku takallufan merti-merti akhabbau maka demen sapa manhu ing syai fakadzalika maka iku kaya mongkon-mongkon al-madkur awal tikri utawi kawitane tikir iku mutakallifun dan perti-perti dan pakso-pakso ila ayus miratu makamari yang buahakan oposi zikir al-unsa ing sifat senang kepenak bil madkuri kelawan dat kang den sebut wal khutilan demen lau malin al-madkur sumayam taniku nuli tadi nyegah sapa siman as-sabra ing sabar anu saking madkur akhiran ing dalem akhire faya suruh maka dadi opo al-mujib kang najibaken iku mujaban kang den wajibaken wasabru iku mujiban kang wajibaken wasamru lan dadi opo buah iku musmiron kang membuahkan wa hadza utawi iki makna iku makna kauli ba'dihim manane pengucapi sebagian ulama kabatu Al-Qur'an kabatu ngempet ingsun ngangel ingsun jadi memang pertama susah payah saya untuk baca Quran untuk puasa untuk mondok Al-Qur'an ing maca Quran isrina ing 20 apane sanatan tahun selama 20 tahun saya angel bisa maca Quran paham Quran sumatana antu nuli kepenak ingsun bihi kelawan Quran isrina sanatan tuh jadi apa berakit-rakit ke hulu berenang tepian itu istilahnya gitu 20 tahun saya susah payah belajar Quran dan betah terus istiqomah tapi 20 tahun berikutnya baru saya merasakan indahnya Quran walayas turulan orang metu opo at-tanahumu senang-senang illa minal kunsi ani sifat kunsi wal hubbilan sifat hub walayas turulan orang metu opo al unsu sifat al unsu illa minal mudawamati ani saking netepi alal mukabadati ing atase ngangel-ngangel atau kangelan wa yukabidu wa takallufi lan merti-merti maksa-maksa mudatan ing dalem mangsa tawilatan kang suwe hatta ya sura sehingga dadi opo atakallufu sifat merti-merti iku topan watak pakai fa maka kaya opo yustab adu den bilang-bilang atau opo hada iki opo hada iki takalluf Bapak dia takallafu lan terkadang merti-merti sopal insan menungso tanawula po amin ing merkole panganan
yastabshi'uhu kang mirang-mirang warem sapa wong hu sapa insan ing ta'am awalan ing dalam kawitane wa yukabitu yastabshi'uhu kang bilang-bilang jember ya sapa wong ing ta'am awalan jadi manane ora cocok di panganane kayak kue tapi suwe-suwe dicicipi malah jadi senang. Kayak saya lihat kalau di sini kan kayak apa masakan kulit melinjo gitu ya andalan kan apa keraca mana ya gitu kan ya samsyiku mengatakannya menganggapnya itu buruk jelek wayuka itu lan ngangel sapa si wong aklahu ing mangan to'am wayuwal timbulan tetapi sapa si wong ali ing atas to'am tapi sedikit lama-lama jadi ketagihan ya contohnya kayak orang dari daerah ke daerah yang lain itu fayasiru maka dadi apa takallif iku muwafiqan kang nocok fayasiru maka dadi apa to'am iku muwafiqan kang nocoki dadi cocok dengan lidahnya ditoki maring warteke insan hatta la yasbiru sehingga ora dadi sabar sapa si insan anhu ninggal saking to'am sehingga tidak bisa ketagihan gitu loh mana nafsu maka utawi nafsu iku mutadatun dan biasa akan mutahammilatun turkang den gelemaken lima mari perkara tu kalafu kang den perti opo nafsu jadi nafsu itu memang kalau dibiasakannya jadi tunduk juga jadi tidak senang sama makanan itu sama dengan tidak senang dengan ngaji tapi kalau dipaksa lama-lama suka itu sama jangankan ibadah panganan aja contohnya kayak sampai saya sekarang itu ya kayak apa kupat tahu kata enak banget tapi saya biasa aja sampai istri saya bilang bang orang seneng ya seneng orang ya anak yang mangan itu tapi saya belum bisa nikmati seperti orang gitu kan jadi sama kayak makan apalagi ya pokoknya itu kita contohkan makanan aja lah ya jangankan ibadah gitu ya jangankan ibadah makanan aja coba kita dari Tegal ke Brebes mesti makanannya beda-beda kita bilang aneh kok makanan kayak gitu kok masakan kayak gitu nafsu kita berontak loh tapi ayo dicoba dulu 1 bulan 2 bulan 3 bulan lama-lama ketagihan ya kan an-nafsu hiya utawi nafsu itu an-nafsu ma ing barang ta'awad tahakam biasa akan sapa suruha ing nafsu ta'awad maka dadi kebiasaan apa nafsu jadi nafsu itu adalah ketika engkau membiasakan kepada sesuatu maka nafsu itu akan terbiasa gitu. Aima tegese barang kalaf tahakam merti sapa suruha ing nafsu awalan ing dalam kawitane yasiru maka dadi apa mak lahakatun nafsu iku topan watak akhiron ing dalam akhire maka akan menjadi kebiasaan pertama tidak disenangi tapi lama-lama jadi kebiasaan bahkan susah untuk meninggalkannya jadi ibadah juga sama gitu makanya dipaksa aja terus dipaksa kayak belajar itu memang berat berontak posto apalagi ibadah saya ulangi lagi makan itu makanan orang menafsu itu kita berontak pertama kok gitu sih gitu kan tapi lama-lama jadi kayak saya dulu waktu pertama kali di Irak itu pertama makanan kok kayak gitu sekarang malah ketagihan malah dari malam saya telepon dosen saya di Maroko itu gimana saya tanya makanan itu tertawa dia sinaji bari manggil sinaji tadakar hada kus gelu ya tadi malam saya ajak itu Ustaz nanti tanggal 26 saya bilang tak kasih jadwal ngisi di KISEP via Zoom siap Pak jadi nanti minggu ini 2 minggu depan 2 jadi minggu besok itu dari Sudan sama Malaysia minggu depan Mesir sama Maroko minggu depannya lagi rencana dari Amerika nah, keren kan harus ke internasional biar dikenal
Jadi minggu depannya lagi berarti Januari awal rencana saya dari Amerika. Orang bingung Najib kenal sing di ya. Najib dilawan. Orang kaya cek itu ya, ngaji mangkat ngaji orang maju-maju. Dan summa idza hasala nulun nalikane hasil opo al-unsu sifat al-unsu bidzikrillah sebab zikir maring Gusti Allah Subhanahu ing koto amaka dadi pekot ing koto an ghairi dzikrillah wa ma siwallahi azza ajalla ing koto amaka dadi pekot sapa insan atau si wong an ghairi dzikrillah saking liyane zikir maring Gusti Allah wa malan barang siwallahi kang saliyane Gusti Allah azza wa jalla huwa alladzi yufariquhu huwa ya masih wallah iku alladzi perkara yufariquhu kang ninggal sapa wong alladzi indal mauti nalikane mati. Karena dengan zikir itu maka dia akan terputus dari selain Allah. Apa selain Allah itu? Walladzi yufariqu indal mauti. Yang selain Allah itu adalah setiap hal yang akan ditinggalkan ketika orang itu mati, itu namanya masih wallah. Jadi yang akan dibawa mati itu yang ma'allah gitu ya. Yang ma'allah berarti amal termasuk zikir. Jadi masih Allah itu yang akan ditinggal. Dunia, jabatan, itu kan masih Allah. Gitu ya. Tapi berarti yang akan bersamai kita adalah ma'allah itu kan. Pala yang maka orang tetap ma'ahu sartane wong atau insan wong fil qabri dalam kubur opo ahlun ahli fala yaqo maka tidak ada yang membersamainya ketika dikubur opo ahlun wala malun wala waladun wala wilayatun kekuasaan orang anak kabeh ditinggal wala yaqolan orang tetap opo illa zikrullah. Nah itu angin zikir maring Gusti Allah azza wa jalla. Paling maka lamun ana sapa si wong iku kot anisa teman-teman kepenak bongbong sapa wong bihi kelawan zikrullah tamnahu tamatta maka kepenak kesenang-senang sapa wong bihi kelawan zikrullah wa taladzadalan ang rasa enak sapa si abad atau si wong bin kita il awa iki kelawan megot pira-pira perkara kang ngalang-alangi as-swarifati kang ngoanten anfu saking zikrullah id daruratul hajati karena utawi darurate pira-pira hajat fil hayati dunya ing dalam kehidupan dunia iku tasuddu ngalang-alangi apa daruratul hajat antikrillahi saking zikir maring Gusti Allah azza wa jalla wala yaqolan ora tetep badal mauti ing dalam sawise mati apa anikun perkara kang ngalang-alangi faka annahu maka kaya temen satune abad atau wong iku kuliah iku kullah dan umbar bainahu sapa abad bainahu ing dalam antarane abad wa baina mahbubihi lan ing dalam antarane dat kang den senengi abad fa'azumat maka dadi agung apa hibtatuhu keagungane si abad wa takhallas lan selamat sapa si abad minas sijni saking penjara alladzi kana kang ana sapa abad iku mamnuan den cegah den tawan fihi ing dalem sijen amma saking barang bihi kang kelawan ma amma bihi amma saking barang bihi kang kelawan maun anisahu amma kang umum gitu ya amma kang umum bihi kelawan ma apa unsuhu cecet. Nah, bukan amma umum ini, amma apa dalilnya ya? Amma saking barang bihi kang kelawan ma unsuhu asalnya gini kana mamnu'an fihi amma bihi amma saking barang bihi kang kelawan ma unsuhnya fa'atumat maka agung opo hibtatuhu keagungane si abad wa takhallas lan selamat sapa abad minasitni alladzi kana kang ana sapa abad iku mamnu'an
cegah fihi ing dalam sijen amma saking barang bihi kang kelawan ma aikum mamnuan fihi ing dalam ma amma saking barang bihi kang kelawan ma anasahu gitu ya. Ini aja amma saking barang bihi kang iku kelawan ma unsuhu utawi sifat senengnya kepenake si abad walidhalika karena arah yang mengkonon layak ko ba'dal mauti aikun ila akhirih olah nantika sopo kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam inna ruhal kudus itu masatuna ruhul kudus iku nafata niyuk apa ruhul kudus wirawi ing dalem ruh ingsun akhbib man akhbabta akhbib demen nasab sira Muhammad akhbib demen nasab sira Muhammad man ing wong akhbabta kang demen sapa sira fa innaka maka temen satune sira iku mufariquh kang misai iman arodan arepaken sapa Jibril bihi kelawan man akhbabta ulama ing saben-saben barang ya ta'allaku kang gumantungan apa mabitunya kelawan dunya fa inna dzalika maka temen mongkon ma ya ta'allaku bitunya iku yafta rusak apa ma fi haqqihi iku ing dalam hakim ma al mautu utawi mati akhbib man akhbabta cintai orang-orang yang kau cinta tapi ingat fa innaka satu fariqu kau akan berpisah kalau cintanya tidak karena Allah gitu. Fakullu man 'alayya fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Fakullu man maka bekali saben-saben wong 'alayya ing atase dunya iku fanin kang mati. Wa yabqa lan tetep apa wajhu rabbika jate pangeran sira dzul jalali kang andune keagungan wal ikram lan kemuliaan. Wa innama tafna ing pestina rusak apa dunya bil mauti sebab mati fi haqqihi ing dalam hak abad ila antafna tu maka maring yen rusak apa dunya fi nafsiya ing dalam awak kahanan dunya inda bulugil kitab ing dalam nalikan itu makane perkara kan mesti ajalahu ing ajale kita wa hadal unsi utawi ikilah sifat al unsi iku ya datu rasa kepenak bihi kelawan adal unsi sopo al abdu ba'da mautihi ing dalam sawise matine abad ila ayyan sila temeka maring yen manggon sopo abad fi jiwarillahi ing dalam sandinge Gusti Allah azza wa jalla wa yatarqalan munggah sopo abad minat dzikri saking dzikir ila liqa'i temeka maring ketemu Gusti Allah wa dzalika kami mongkon-mongkonon ya taladdadu bihil abdu iku ba'da ayyub asara ing dalam sawise den bangkitaken iku ba'da ayyab asira sawise bangkitaken sapa Gusti Allah ma ing barang fil kuburi ing dalam kuburi ing dalam kubur wayak sudulan hasil apa barang fisuduri kang tetep ing dalam pira-pira ati atau fisuduri kang tetep ing dalam angen-angene ati wala yungkiru lan ora ingkar sapa abad baqo al-dzikrillah ing tetepe zikir mari Gusti Allah azza wa jalla mau sartane abad wala yungkiru baqo al-dzikrillah azza wa jalla mau kang iku sartane abad al-mautu utai mati sayaqulu maka ngucap sapa abad innahu temen satune abad iku ukdima den sepeaken ora anakaken pakai fama kale kaya opo ya kok tetap ma'ahu sartane abad apa dzikrullahi azza wa jalla fa innahu maka temen satune abad iku lam yubdam ora den ora anakaken den ilangaken ora den ilangaken sapa abad adaman kelawan ora nana yang nakukan nyegah opo adam al-dzikra ing dzikir bal adaman balik kelawan ora nana minat dunya wa alamil mulki lan alama alam mulki wa syahadati lan alam syahadat kang ketinggal
lamin alamil malakuti. Dadi nek ana sing takon ya apa wong e mati ajur masa dikira ora ajur. Itu menungso sing ajur dari alamul malakuti wasyahadati, dari alamul mulki wasyahadat, tapi tidak ajur di dalam alamul malakut. Jadi kalau orangnya saja itu tidak hancur di dalam alam malakut, maka zikirnya pun otomatis tidak hilang. Wa ilamalan iku maring barang takarna kang tuturaken sapa ingsun ing ma'al isyaratu utawi isyarah bi kaulihi kelawan dawuhe Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al qabru utawi kuburan iku imma kufratun anakalane luangan. Kubur itu jare Kanjeng Nabi pilihannya dua, imma kufratun bisa menjadi luang min kufarin nari saking luangan neraka auradotun atawa taman min riyadil an kufarin min kufarin nironi saking piro-piro jurangin neraka auradotun atawa taman min riyadil jannati saking piro-piro taman surga. Pilihannya dua itu. Jadi kayak rumah kita sendiri lah di dunia ini, bisa baiti jannati, bisa baiti nari. Dunia sama aja, lebih luas lagi. Dunia jannati bisa dunia nari. Amalku, pekerjaanku, duitku, ya sama semuanya itu. Bukan baiti jannati saja, bukan kubri jannati. Semuanya bisa tergantung. Wa bi qaulihi lan kelawan dawe Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam arwah syuhada'i utawi piro-piro nyawane piro-piro syuhada iku fi hawasili tuyurin ing dalam piro-piro apa namanya hawasil manane pada zaman saiki pelane itu khudrin kang ijo. Wa bi qaulihi sallallahu alaihi wasallam laqad labadrin yakti utawi perang apa namanya korban perang Badar. Qatla batin minal musyrikin. Likotla batin mari korban perang Badar minal musyrikin. Kanjeng Nabi mengucap contoh dikir itu tidak mati, tidak hancur walaupun orangnya kelihatan hancur. Kanjeng Nabi ngomong kalau orang-orang musyrik yang jatuh digugur di medan perang Badar. Ya fulan waqad samahum ya fulan waqad samahum lan nyebut hum ing fulan atau ing qatla badrin hum ing qatla badrin sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngucape Kanjeng Nabi hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Itu Kanjeng Nabi ngejak ngomong takon. Itu kan berarti kalau amalnya itu lebur, Kanjeng Nabi mesti enggak bakal ngomong. Al wajadtum ana tanamu sapa sira kabeh maing barang wa ada kang janji sapa rabbukum pangeran sira kabeh hakon ing nyata. Apakah kau menemukan cara nyata apa yang Tuhanmu janjikan kepada kalian itu? Fa ini maka temen satune ingsun iku wajadtum nemu sapa ingsun maing barang wa ada kang janji ingsun sapa rabbi pangeran ingsun hakon ing hak. Kanjeng Nabi ngomong gitu. Fasami amakan likrumu sapa Umar radhiyallahu anhu kaulahu ing pengendikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala maka ngendika sapa Umar ya Rasulullah. Loh, Kanjeng Nabi sampeyan kok ngomong karo mati. Al wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Wong kafir, wong musyrik, apakah kau sudah merasakan menemukan apa yang Tuhanmu janjikan kepadamu? Faqala ya Rasulullah kaifa kalaika apa yasmauna pada krungu sapa qatla badrin wa anna lan kaya apa yujibuna jawab sapa qatla badrin wa qad jifu lan teman-teman wis mati sapa qatla badrin. Kanjeng Nabi sampeyan kok ngomong karo wong mati apa iso krungu apa iso jawab? Qala jawab sapa faqala maka jawab sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam walladzi demi zat nafsi kang utawi awak ingsun iku biadi anak kekuasaane allati ma antum orana utawi sira kabeh iku bi asma'al wikru muli kalami maring kalam ingsun minhum tinimbang qatla badr. Anda tidak lebih dengar daripada orang-orang yang sudah dikubur itu. Mereka mana yang mereka lebih
mendengar lebih tahu daripada kamu. Nyatanya apa? Wong urip diomongi akeh sing budek. Pada ngaji ora krungu. Din nembar subuh aja turu pada turu. Santri itu maknanya ma antum bi asma'aminu. Tapi kalau orang mati diomongi, iya kanjeng Nabi itu nyong nyesel. Rugi yang pengen balik mati dunia. Adalah itu maknanya ma antum bi asma'aminu. Itu maknanya dan itu nyatanya ada. Wong urip itu akan budek. Sering saya nulis di status saya. Orang hidup banyak yang sudah mati. Orang hidup banyak yang buta. Orang hidup banyak yang budek. Ya kan? Sudah dilihat di sekitar kita aja. Kalau kita yang ngaji kayak gini segini, nah itu kan yang sekrumu-krumu doang. Yang lain budek, picek, tuli. Nah, itu kan? Itu aja, itu maknanya ma antum bi asma'a minkum. Itu kan juga Nabi cerdas jawab itu. Jadi kalian itu yang hidup tidak lebih mendengar, tapi mereka yang mati itu lebih mendengar. Ya, walakinnahum tapi nek qatla batinin iku layak dina orang pada bisa sapa qatla batin ayujibu ing dan jawab sapa qatla batrin. Loh, tidak bisa menjawab. Maksudnya tidak menjawab kita secara langsung. Kita tidak bisa mendengar karena kita beda alam. Tapi apakah dia tahu? Tahu. Apa dia mendengar? Mendengar. Nyatanya Kanjeng Nabi ngajak ngomong. Kalau mereka itu tidak mendengar, tidak bisa menjawab secara langsung, secara dirinya, Kanjeng Nabi nggak bakal ngomong. Karena berarti kalau Kanjeng Nabi melakukan sesuatu yang tidak ada nilainya, tidak ada kebenarannya, berarti Kanjeng Nabi orang ngerti. Dan itu mustahil. Ada itu aja. Itu kan al-wajatu mawa'ada rabbukum haqqo itu kan bisa untuk menggugat apa yang Wahabi tuduhkan karena kita ziarah kubur. Gitu kan? Wal hadis utawi hadis iku fi sahih dalam hadis sahih ada utawi iki wallati nafsi biyadih iku qauluhu pengendikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fil musyrikin ing dalam pira-pira musyrik itu sampai Kanjeng Nabi bersumpah mensumpahi menjawab kepada Sayyidina Umar, kalian semuanya tidak lebih mendengar daripada wong musyrik sing wis pada mati nih. Itu wong musyrik. Apalagi musyrik, mukmin. Fa'amal mu'minun. Lalu bagaimana dengan wong mukmin? Fa'amal mu'minuna wasyuhada'u. Iku faqad qala maka teman-teman ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Arwahuhum utawi biro-biro arwahe mukminun syuhada iku fi khawasiri tuyurin ing dalam biro-biro teline wetenge atau apa mau manane khudrin kang ijo mu'allaqatin kang den gantungaken tahtal arsy ing dalam sore arsy. Ini kan berarti isyarah hidup. Wa hadil halati utawi ikilah tingkah wamalan barang usyira kang den isyarahaken apa mabi hadil alfati kelawan ikilah biro-biro lafad ilai maring man iku layu nafi orang nafi akan apa hadil hal dikrollahi ing dikir maring Gusti Allah. Jadi dengan cerita ini itu tidak menafikan sama sekali tentang dikir maring Gusti Allah. Eksistensinya dikir itu tidak purna gitu. Eksistensinya dikir itu tidak purna walaupun orang itu sudah wafat. Waqad qala ta'ala wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Wala tahsabanna lan ajan nyana temen sapa sira kabeh alladzina ing wong akeh qutilu kang den patini sapa alladzina fi sabilillahi ing dalam dalane Gusti Allah amwatan ing pira-pira wong kang mati bal ahya'un balik iku pira-pira wong kang urip inda rabbihim ana sandinge alladzina yurizakuna pada dan paling rizki sopesi alladzina farikhina tul khale biro-biro wong kang demen bima lawan barang bima sebab barang atau kang pariki alladzina sopu Allah Gusti Allah min fadlihi saking anugerah Gusti Allah tuh bahasane bima atahum min fadlih. Jadi nggak bisa pakai logika ini. Bagaimana hidupnya, bagaimana makannya.
Wa yastabsyiruna lan pada bunga sapa si alladzina bil ladzina kelawan wong akeh lam yalhaqu kang ora pada nusuli sapa alladzina bihim kelawan alladzina kutilu bi kelawan alladzina kutilu min khalfihim saking sawise alladzina kutilu al ayat wali ajli syarafi dzikrillah lan karana arai mulyane agunge baguse dzikir mari Gusti Allah azza wa jalla azumat jadi agung apa rutbatus syahadati derajat mati syahid li annal maqluba karena temen satune kang den supri iku al khatimatu baguse pungkasan wa nak nilang ngersaken sapa insun bil khatimati kelawan khatimah wada dunya ing ninggal dunya baguse ketika saat meninggalkan dunia itu maksudnya subul husnal khatimah wal kutumalan ing teka ala Allah ing atase Gusti Allah wal qalbu hale utawi ati iku mustaghrikun kang kerem billahi kelawan demen maring Gusti Allah azza wa jalla mungqati untur ibu kang pegot mungqatiul ala mungqati untur kang pegot al ala megot al ala iko ing pira-pira rantangan rintangan anu khairihi saking liyane Gusti Allah fa in qadara maka lamun bisa sapa abdun aula ala ayat ala ing atase ingkang dadekaken sapa abad hammahu ing sejane si abad mustaghriqan ingkang tenggelam billahi kelawan Gusti Allah azza wa jalla fala yaqdiru maka ora bisa sapa abad ala ayyamuta ing atase enta mati sapa abad ala tilkal halati ing atase mongkon-mongkon tingkah illa fi saffil qital nanging ing dalam barisan perang orang itu kalau hatinya sudah tenggelam rindu cinta kepada Allah dia tidak akan bisa mati kecuali matinya dalam keadaan hub mahabbah kepada Gusti Allah. Jadi seorang kepala keluarga itu karena cintanya kepada keluarga mati pun demi keluarga itu kerja banting tulang gitu. Itu karena hubnya kepada keluarga hidup siang malam di kerja itu kan ada mahabbah kepada keluarganya. Nah, dibalik sekarang kalau orang itu hidupnya hatinya penuh mahabbah kepada Allah maka dia tidak akan gugur tidak akan wafat kecuali dalam tenggelam membawa cintanya atau demi cintanya kepada Gusti Allah. Itu ya. Mustaghriqan fa innahu munqati'un wa talaba lan yukri sapa si wong marudha tahu ing ridone Gusti Allah fala tajarrada maka fala tajarrada lillahi a'dhama min dzalik fala tajarrada maka ora wala tajarrada maka orang jungkung sapa abad lillahi maring Gusti Allah atau maka luwi anu min dzalika saking mongkon-mongkonon saful kita walidzalika kana are mongkon-mongkonon la tajarrada lillahi agama dadi agung apa amr syahadati perkorone mati syahid wa waradalan tumakafi ing dalam amr syahadah minal fadaili saking pira-pira keutamaan apa ma barang layu so kang ora bisa den hitung apa ma pamin dzalika maka iku setengah saking mongkon-mongkonon kital anau temen satune kelakuan iku lamas tasyada nalikane mati syahid gugur sapa Abdullah bin Umar al-Ansari yauma Uhudin ing dalem waktu dinane perang Uhud qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Jabir mari Jabir ala eling-eling ubasyiruki bunga akan insun ka ing sira ubasyiruka bunga akan insun ka ing sira ya Jabir qala jawab sapa kanjeng Nabi bala basyarakallahu bil khair muga-muga bunga akan ka ing sira sapa Allahu bil khairi kelawan kebagusan qala jawab sapa kanjeng Nabi innallaha azza wa jalla iku akhya nguripaken sapa Gusti Allah abaka ing bapak sira fakuthu maka lungguh sira ing abaka baina yataihi ing dalam antarane ngarepe si ab wa salam orang anak iku bainahu ing dalam antarane ab wa bainahu lan ing dalam antarane Gusti Allah apa satrun tutup Jabir bapakmu gugur gak usah sedih fa innallaha akhya abaka duduklah sekarang di hadapan di kuburan bapakmu karena di antara kuburan bapakmu dengan Allah itu sudah tidak ada lagi penghalang hijab
Berarti kan maknanya urip ta. Faqala ta'ala tamunnu alayya ya abdi, tamunnu ngarep pasu alayya ing atase ingsun ya abdi he kaula ingsun ma ing barang syita kang karep sapa sira apa itu kahu ukti kahu maka awe sapa ingsun ka ing sira iman. Ayo minta apa yang kau mau saya beri. Faqala maka jawab sapa si Jabir. Faqala maka jawab sapa si Jabir Abdullah ya Rabbi tamunnu alayya abdi ma syi'ta utikahu. Terus jawabnya apa? Dongane si Abdullah bin Amr al-Ansori. Jadi Abdullah itu kan yang gugur kan waktu perang Badar. Perang Uhud, perang Uhud. Disuruh gitu, ayo kamu minta apa Abdullah? Diajak ngomong para Gusti Allah. Terus jawabnya antaruddani ila dunya. Antaruddani yang tambaliaken panjenengan ingsun ila dunya. Hatta uktil sehingga perang ingsun fika karena sira. Wa fi nabi galan ing dalam nabi karena nabi panjenengan marotan ing dalam ambalan marotan. Aku minta saya dihidupkan lagi kembali kepada dunia. Akan saya digunakan untuk perang lagi. Faqala maka jawab. Apa jawab Gusti Allah Azza wa Jalla? Sabaqa wis dingini opwal qada minni saking ingsun bi annahum kelawan temen satune mauta ikula yarjibuna orang pada bisa balik. Maaf Abdullah, bukan saya tidak bisa. Tuh, ini namanya komitmen itu. Namanya komit. Bukan saya tidak bisa Abdullah, kamu minta kembali ke dunia, saya bisa. Tapi sabaqa qada. Tapi sayang, keputusanku sudah final. Bahwa orang-orang yang mati tidak akan bisa kembali ke dunia. Tapi kalau Allah mengembalikan bisa nggak? Ya bisa aja. Berarti Allah ini apa? Komit. Nah, makanya saya katakan sama teman, kalau bikin undang-undang peraturan itu yang komitmen, jangan mencela-mencela. Sekali tetap walaupun iya memang ada kasihannya, aduh anak ini nggak ujian, nggak semester, nggak lulus. Kalau kamu bicaranya perasaan, maka undang-undangmu berantakan dan lembagamu tidak berwibawa. Saya katakan ulang balik. Kalau bikin aturan, sampai celah-celah. Ini kemanusiaan teman. Gusti Allah kepengen anaknya berarti kok. Kalau Allah mengembalikan kehendaknya Abdullah bin Amr bisa nggak Al-Ansori? Bisa. Tapi yang sabaho qada'i ala annahum la yarji'un. Sumal qatlu nuli utawi mati iku sababul khotimati sebabnya pungkasan alam istihatil khalati ingat sepadane ikilah tingkah fa innahu maka teman satune syahid iku laulam yuktal lamun ora den pateni sapa si syahid wa baqiyalah tetap sapa syahid mudatan ing dalem mangsa siji rupa ma'adat. Terkadang balik bisa-bisa jadi balik opo syahwatud dunya ilaihi maring syahid. Jangan-jangan gitu loh, nanti dikembalikan cuma pura-pura atau kayak Wa'idin. Mau pulang, mau berobat. Nah, dapat izin pulang nih, sekalian aja jalan. Kira-kira begitu. Abdullah bin Amr minta dikembalikan. Alasannya untuk apa? Perang lagi. Jangan-jangan orang kalau hidup syahwat dunia dia mancing lagi. Ini jangan-jangan nanti malah kalah, gitu kan? Wa ghalabat lan lindih opo syahwat dunya alama ing atase barang istaula kang nguasani opo ma ala qalbi ing atase atine syahid. Bisa-bisa komitmennya kalah dengan syahwat dunia. Dan itu terbukti tak? Terbukti. Kayak santri, contoh santri. Oh, saya kepengen tirakat, kepengen ini, kepengen. Begitu pulang, komitmennya hilang semua. Bukannya komitmennya, kitabnya juga hilang semua. Udah disumpah, udah di WA, bisa kan? Itu. Makanya yang namanya manusia ya begitu itu. Jangan mudah percaya. Min dzikrillahi saking zikir maring Gusti Allah Azza wa Jalla walihada karena are mengkon-mengkonon
rubbama adat syahwatud dunya aduma dadi gede opo khaufu ahlil millat ahlil ma'rifati wa dine ahlil ma'rifat minal khatimati saking pungkasan minal khatimati saking pungkasan fa inal qalba wa sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahirabbil